warahmatullahi wabarakatuh. Kirang semangat, sepina maling ya Ibu Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih wilujeng dalu ugi masyarakat Dusun Klagen, Desa Wilayut, nggih leres. Nggih wong kula maca ten mburi ya. Nggih. Lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa, ugi Bapak Panitia, ugi Bapak Kapolsek. Selamat bertugas dan selamat malam. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasukatan ngening-ngening manis campur sari. Sumangga Kang Mas paringi seumpama.
Sebuah lagu umpama. Nggih, wilujeng dalu Mas Sujono Pamungkas. Nggih, wilujeng dalu ning Menok Wulandari. Nggih, Mas. Salah sak kanca rowang. Gangsalipun. Heeh, wonten gangsal cacahe. Nggih. Ayu-ayu cantik-cantik cilik-cilik. Nggih. Kecengkian. Kula tok. Heeh. Sing gliduk-gliduk. Tetep ana andalane sing dinuk-dinuk. Nggih. Nggih nok jenengan wau sampun ngaturaken matur sembah nuwun. Nggih, Mas. Penyelenggara pagelaran dalu punika. Pentas wonten ing dusune nggih. Desa Wilayut. Wilayut dusun Klagen. Matur sembah nuwun. Kalau wengenane ten sebelah mriku Telambangan. Jarake mek 1 kilo kali mriki. 1 kilo. Nggih, meeting tanggal 23 nggih Sukodono malih, Mas. Insyaallah ngaten. Nggih. Oke, mbiyen nggih. Untuk besoknya itu di Ngoro. Ngoro. Nggih. Untuk besoknya lagi kita puasa. Tanggal 23 kembali lagi ke Kecamatan Sukodono. Sukodono malih. Nggih. Nggih, kalau wau ning Ika Rempong sampun ngaturaken umpama. Lagu-lagu booming. Nggih. Namung lagu niki, Mas. Heeh. Nggih. Langsung mawon. Monggo. Nggih, menawi Bapak-bapak panitia ugi Bapak Lurah yang mau ngersakaken lagu monggo. Matur sembah nuwun untuk ajulannya nggih. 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 Oke ngaturaken selamat malam, selamat bertugas untuk tim keamanan. Nggih. Nggih. Ingkang sampun pinarak wonten ing undangan kok ketinggal ke mriki. Nggih. Yang di jalan juga hati-hati. Nggih, pripun niki Bapak-bapak panitia menawi ngersakaken lagu ugi Bapak Kepala Desa. Pundi niki piantune Bapak Kepala Desa. Loh, tasik nedo, Mas. Nggih. Nggih langsung kemawon iki wau wonten ing ceplak-ceplok. Saking Mas Alek Gayang Gobrak. Nggih. Pripun? Oh nggih sampun monggo. Telo lalo lale yo nemu support. Support. Nggih, pripun, Nok? Nggih niki wonten pamundutan saking Bapak panitia. Oh, nggih. Nyuwune Kidung Wahyu Kolosebo. Oh, nggih. Versi Orin mawon nggih. Nggih. Mboten versi Samboyo. Mboten. Samboyo terus aku. Nggih. Yuk, delewung Kidung Wahyu Kolosebo. Sumangga.
Kidung Wahyu Kulo Sebo. Kane pembutuhan panjenengan Bapak panitia. Nggih. Ingkang sampun dipun katuraken panjenenganipun ning Nyantika. Nggih Kang Mas niki menawi tasih wonten bapak-bapak panitia ngersakaken lagon sumangga. Inggih. Nggih. Pripun Bapak? Rundingan. Oh, ada truknya Chandra Kirana. Nggih juga ngaturaken wis gak bosen-bosen no. Nggih. Walaupun wadodo diparani untuk semua mawon grup Sabu. Nggih, matur sembah nuwun. Ada-ada tekan kene, Mas, selalu hadir. Aku yakin meneh ya hadir. Ugi Mas Aminuddin. Nggih, Mas. Mantau dari rumah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Melalui channel YouTube Mas Dion. Nggih. Nggih, selamat jalan untuk LCK. Wis ngono ae aja ceplosno. Sponsor. Nggih, bene wong ningali Mas, tak ceplok niku trukmu mang liwat lho. Nggih, terus jalan iku ya kancane dhewe kono. Nggih. Cuma beda gendera, ngono to? Nggih. Nggih, tetap sama-sama senimannya, Mas. Saling menghargai, nggih. Yuk, pripun? Semoga Bapak panitia pripun? Bapak. Oh, cek browsing Mas. Asik browsing. Menawi ten ngandhap wonten. Nggih, wonten. Saking Bayang Goprak ingkang dipusuwun lagu religi. Nggih. Pepeling. Terus. Ugi Pak Seger nyuwun rondo gantungan. Nggih. Terus. Monggo ning mawon diaturaken yo. La
Bebeleng sabun, yuk kita satu lagi yuk. Apa mang? Rondo gantungan mas. Wong ayu seneng sopo liramu pindu moro senggoso liramu aku nempil tresno wong ayu sopo muda lejanono Witing tresno
Pepeling 12 rondo gantungan. Nah, minangkane pemuda saiki panjenenganipun grup Sabu Lambangan. Niki jam 3 mangoleh WA aku. Nggih monggo Mbah. Bagong nyuwun napa no? Nggih Mas. Nggih. Nyuwun tit. Nggih, niki mbae nyuwune gelang kalung. Terus sing ngandhap nyuwune pamer bojo kali mengapa. Santri pekok ibuke niki. Nggih. Nggih, semoga Mas sing bendi rumiyin niki bapake nyuwun gelang kalung. Yuk monggo gelang kalung dalam sikat. Budi Wijaya. Persembahan gelang kalung. Gelang kalung, nggih, semoga Mas. Koyo ngene niku nggih. Nggih. Ya, dewe. Tasik semangat nggih Ibu. Ibu, tasik semangat. Nggih, jenengan semangat kula nggih semangat. Walaupun lapangane becek. Becek tetep semangat nggih. Alhamdulillah. Nggih, sing nonton mriki kene mantuk kula dongaaken mugi-mugi kata rezekine amin. Amin. Semoga Kang Mas.
Budi Wijaya. Dudu kampianya sing ning jero lemariku nanging kowe lali larani wong kaya aku. Seko dawet tapi pamer dulu. Yuk. Pripun Mas? Tasih wonten mengapa kali santri pekok? Mengapa santri pekok? Waktu tasik longgar. Maka dibeli yang mana? Bati, lu ada apa bati? Dina apa Mas? Yo, masih bersama LBW Jawa. Yo. Ini ki aku eling artis tak. Buat apa susah? Buat apa susah?
santri kok lagu rancak banget. Nggih. Menggos-menggos dirimu. Mang yo kekno penggemar Dewi wis kacamata wana yo. Dirimu lak yo ringan. Nggih matur nuwun rawuh rombongan dari Balung Panggang. Nggih benjing nggih hadir juga. Siap. Wis pokoke. Nggih Mas, nama malih niki. Ibu nyuwun Sidorondo. Nggih. Kalau wonten ingkang nyuwun dangdut apa? Mengapa? Nggih. Kontrak dikontrak, Pak. Yang penting ada yang dikontrak. Beres. Yang penting kan ada yang dikontrak. Nggih. Ada gak isa aku ngomong ngono lek gak ahli. Nek gak sing duwe. Nggih no tugase bolo-bolo LBWJ biji ke daerah Ngoro. Nggih. Mojokerto. Benjing ya Mas. Benjing. Nggih. Kemudian kembali lagi ke Kecamatan Sukodono. Desane lah iki aku lali nek jam. Nah, niku jenengan lihat Facebooknya Ludruk Budi Wijaya mawon wonten. Waduh le. Nggih pripun Mas? Nggih, monggo yuk mengapa? Setelah mengapa mangke Sidorondo. Oh, Yuk delewung sikat. berarti mengapai Sidorondo itu Mas? Mengapa kau Sidorondo? Dengan kembali Budi Wijaya. Mengapa ku memujanya? Mengapa
badut enak. Gino ngapunten sadurunge durasi waktu mengejar kita terus. Nggih, Mas. Tinggal satu lagu. Satu lagu. Untuk yang minta kawin kontrak make terbedayan. Oh, nggih. Nggih. Gampang make kuwatah kancane. Pokoke nikune pun masuk beres. Siap. Nggih make pinanggen wonten Bedayayan Sekarsari. Monggo yuk tembang terakhir. Sido Rondo yuk. Nggih tembang pamungkas Sido Rondo. Nggih. Gino, yuk monggo di perform terakhir. Nggih, panturian Mas. Monggo. Ubur-ubur ikan lele. Mantap. Wayahe jaran le.